Bismillahirrahmanirrahim. Wa utawi utawi hada iku min adami darajati yukti saking luwe agungi terat piro-piro derajate zuhud. Zuhud iku kan umumi wong topo topo dunyo utawa wong sing kaseneng dunyo nek umumi iku zuhud iku wong sing ninggalno kesenangan dunia tersebut secara hakikate kan ati sing ora condong karo dunia. Lamun iki gedhe-gedhene derajate tersebut wong sing kandhuwe sifat toma kancik opo masalah makom tajerit makom sabar walaya khutu lan orang ngalap ya walaya khutu lan ora ngalam sapa man min mananim saking wong kang undat-undat wala urin lan ora gumedhe wisut kan yang kangen di undat-undat di lonomo ya gumedhe ya wis ora ana mergo atine kan wis ninggal dunia wala mudhirin lan ora ngelahirake lianti-antihi maring peparingi mudhir wala yahudu lan orang alap sopoman miman saki wong yaskilu kang abot ala kolbi natase arti niman opo kubunu hati-hati narimo peparingiman lah kaya wonek duwe hati zuhud iku kan jadi kadondong karo dunya lah misali diparingi opo opo-opo iku ati ini ngerasa abon narima itu abon pakodok gila monggo teman-teman din ucap pake lantakul ojo mangan siro ila to'aman kejoko panganan imbo yaro kang ningali sapa man laka maring sila alfadla ing lubian ali ing atase man bi akli dalem mangane man terus mangane iki ana makane dawuh aja mangan
kecuali panganan limbo sing perlu jadi wisana lumiyane. Jadi kayak misalnya wong ya, wong iku wis miskin lah, terus baru digendai panganane wong miskin, itu kan yo abot sih. Wong kono ya wis susah, jadi pangan yo kaono, malah digendeno nanggene awakmu lah. Kadang-kadang kan hati kan ya abut nerimu. Kecuali wangi jadi wis luwe-luwe. Salah wakmu yang batu dikenai Mbak Slimin. Mbak Slimin kan duit yang ada. Tomponnya jadi batu Mbak Slimin duit yang ada. Dari Mas Limin di utangan. Tadi ngomongannya kan nek sing gendai wong pekir wong miskin hati ini ngerasa abon ngomongnya sing dipangan rono digendai no aku makanya gak gelem biasa itu ditolak pun betul usah. Kaya batul mesti kaliran ya kuat. Di walane illa to'aman ya Rabbah fadlal. Kecuali runek jene sehingga ini wis luwe-luwe. Wis luwe-luwe ale ya gelem no. Kudu wis susah malah ngeneno digeneno. Wala takul lano jemangan siro ila to'aman kejaba panganan embong yaro kangingani sopoman anahu setune aklihi iku wadi antun titipan indahu indalem sandingiman. Terus ojo kon pangan kecuali panganane wong runine cuma titipan. Ini kadang-kadang ini kaya dini wali iku ono penggaweane ngemis lah ternyata iku nek kapan ono wong ngene iku jawab ngene aku lo cuma nggawano bondone wong iku tak kawak no nanggene ahe. Iku nek golongan ni wong sufi-sufi. Tadi dikene wong bodohi, bodoh, bopong. Iku deh iku. Aku lo munggawak no tok. Iku kan pada karo titipan. Aku cuma gawak no bondon di wong iku tak gawak no nanggene ahe. Itu sing wong supi-supi wali-wali sing kumpul sing biasanya ku ngemis ini ku jadi pengemis itu ternyata itu nendong gene kitab-kitab tasawuf itu ternyata ngono. Jadi bener kata ibu ngemis jandung tapi dewe ibu ngebeni anu dewe aku lu cuma gawak no bondol ni wong iku tak gawak no nang ake
Nani nana batu nang mes ke ono ay bas limit ke ono si mana singa singa kay tika wangan nang ayerat poga kati kami mendem kati kami mendem yon paya yon mong sole ko nang mendem mendem eh kuno nani kikwati atun mengtitipan itu makanya kayak kalangan dewa supi-supi karena dia wali-wali yang ngemis kayak zaman ini siapa sih tahu gak peduli bapak yang kesalahan kesepi itu penggawaan dia yang ngemis tapi dia mari ngemis meniku apa tokoh omahku ditukono kerupuk dilukno ngarek cilik-cilik ini kadang itu duitnya itu ditukno ngarek cilik-cilik orang kok digawe kesugihan karena nawa ngemis itu ngemisnya digawe kesugihan lah itu beto itu ya jadi menggawe ini ngemis tapi sana jalan itu kawe cara ngilok noyo kau ne pamasa ila ala tanah nek ana wong jalu-jalu aja sampe disentak ya dadi ila ila nah misale duwe-duwe dadi kene mbesare besar bes dene kaya dene ya wis kausa ila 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 menang ana besar nang kemes akan yang berselingnya menyambut kami polong jam nang kok kemes menikuka kita oleh mesin dongorane tanah lo paham masa ilah ala tanah potak karena di nang nolong jalur jalur ya jasa binti sentah jasa binti lo nek dulu ya dikenai dini orang itu yus ya gak usah ngucap sih enak ngapunten dong misalnya mbak tetel pendol atau kemis ngapunten mbak menahai pada dilolono turun oleh pelaris terus dijalui uang lo kalau kabin ini kemas ini karena ngono ya mau ngamuk kurang ada pelaris wis ngono ngemis ya kape di misalnya orang iso ngelis ngapun tembah ngono wis ngerti wala wala takul lan ojo mangan siro ila to'ama zaitin kejopo panganani wongkang zuhud li'ana ukrono setuni to'ama zaitin iku yusrun ya bunga ke bi'akla likan kelawan mangani siro terus ojo mangan ini kio apa bahasa-bahasa apa ngarani tasawuf kaya filsafat ini kelum lani kadang angel pahamani ojo mangan siro kecuali panganani wong sing zuhur krono panganane wong judi ku bungano nek dipangan iku bungano ngelegakno ati wong judi ku kan atine kan los tur maneh nek sing akeh ku nek wong judi ku mesti duwe sifat luman ditingano wis los lah dikena wis los lillahi ta'ala hati ini kaku mantil mulanya bunga nonek
nyeneng nang nek kapan dipangan. Nek kamu ngono kan kadang ditunda-tunda kan ya. Ya, ya Mas Limin ya. Kadang-kadang ngendeng rokok sak batang nek mending tunda-tunda Mas Limin. Ya rokok wong tak karo sak batang mojo ati kene ya jenenge undang aku kan jengkel lo ya nek ati de wong kasur ya bali ya jengkel lo male ono sing jenenge apa undang tunda-tunda ya bali gak keterima balinya kan beda kan neng panganane wong surut nah bisa nyenung nang bunga no ati kapan ora surut iku malah kadang-kadang tunda-tunda dilolokno padahal ngene rokok sak batang ayu ala undang-undang tekan dinding ngutangi yang ngunung ngutangi mau 10.000 lalu udah tunda udah bedani naku wala takkul lano jomangan siro ila to'aman kejobo panganan kejobo ing panganan yarokan berungka ing siro sopo sohibu wongka andueni to'a abendola ing lumi utama minal to'a misakin panganan terus aja mangan kecuali panganan sing perlu sopo sing duwe mana-mana berkane kan mulane nek koyo ngombe yo kan hati-hati diwehi apa ngono iki tak sapa iki nek ngombe kan hati-hati kali ben meru iku barang halal utawa haram iya ngombe nek saiki kadang-kadang kadek diteliti wis uang kersi sikat wal-wal gede wal gede di sabantal ya diudah ngomong gak nganti-nganti jenis wong wirai diwai panganan diwai duit itu toko sopo mesti ngono toko sopo itu oh toko ulan-ulan oh seru sehingga ini wong wong sing api insya Allah ya mesti halal ada sing gene iki bulan-bulan biasane ku dadu wah repot iki nek dadu kan mari paling mari oleh menang remi ya ya betul ya mari oleh tombokan utawa mari menang dadu terus dikainnya Noah duwe topo itu nah kan rupong itu biasa nih si hasil itu penggawaan itu dadu penggawaan itu nolong jadi roh yang gana terus gak wis terus matur umum terus kemana kemana yang wis gak timong jadi mulane aja mangan panganan wong kecuali weruh sing duwe panganan cetok nek sing gene ku wong ngapi pas sing gene ku satu kosong toko Mbah Slimin wis jelas iku halal iku kan mekawin tetep pentol wis jelas iku halal pe istipa pangan kadang-kadang duwe oleh main oleh opo
kadang-kadang. Saya kan mari menang bos, mari oleh sikatan ataupun tipurak bareng bareng ya. Mari nutil, mari opo. Orang yang sing akeh jaman lak ngono. Ngo asile digawe mangan bareng bareng. Bareng-bareng colongan ngono. Kan nek ro yo aja wis yo aja dipangan. Ngomong bareng gak halal. Hati-hati ku penting rek. Mulane kaya neliti sing halal, sing haram, sing subhat iku yo kudu diteliti. Wa qadru ya daya wa ala bisawab.